Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kelawan nyebut asma Allah ar-Rahmani kang maha welas asih. Ing dalem donya lan akhirat ar-Rahimi tur kang welas asih. Ing dalem donya lan akhirat Ar-Rahman ar-Rahim, maha pengasih, maha penyayang. Ba'dul mufassirin ar-Rahman ini yang memberi rahmat yang global, yang tidak menjurus, digawe ganteng, digawe tangannya apik dan lain sebagainya. Kalau ar-Rahim ini yang khususan bil ma'ani, digawe pinter, digawe lomo, digawe cerdas, itu ar-Rahim. Lebih ke karakter yang bisa menjalar ke semuanya. Nah, ar-Rahman ini yang global. Alhamdulillah tawi segala puji kulillahi untuk Allah alladzi rupane zat anzala kang menurunkan alladzi al-Qur'ana ing Al-Qur'an diturunno dibianan hale menjelaskan dikuli syai'in maring segala sesuatu. Segala puji bagi Allah yang telah menurunkan Al-Qur'an sebagai penjelas terhadap segala sesuatu. Baudan lan pituduh linasi maring menungso Al furqani lan sing misah antara hak lan batil. Al furqan ay al fariq bainal haq wal batil. Quran diturunkan sebagai petunjuk di mana memuat segala sesuatu tatanan hidup manusia. Ono kabeh ning kene Quran. Cuma secara global, tidak secara terperinci. Jadi untuk memahami hudan lil Quran ini khusus bagi nas ini adalah orang-orang yang muttaqin. Karena hudan lil muttaqin. Jadi yang bisa menjadikan Quran sebagai petunjuk ini hanya orang-orang yang bertakwa. Nah, takwa itu apa? Takwa ya wedi. Wedi ku cirine wedi ngalim tahu. Kok ora ana ceritane wedi ku sangka wong sing ora ngerti ka ono. Mesti wedi ku sangka wong sing ngerti. Wong ora ngerti macan ya ora wedi macan, wong gak roh. Dikira macan ya anak kucing ngono ae. Barang roh definisine macan, tau ndelok kebun binatang, barang dipereki macan ya wedi. Berarti dia tahu bahwa macan itu galak dan lain sebagainya, iso menerkam. Akhirnya gara-gara dia tahu wedi. Intinya yang bisa menyerap Al-Qur'an secara utuh sebagai pedoman ini hanya orang-orang yang bertakwa. Wal Furqan, Al-Qur'an sendiri ini juga berjuluk Furqan, yakni memisahkan antara yang batil dan antara yang benar. Wassalatu wassalamu ala man anzalallahu ilaihi maring man Al-Qur'ana ing Al-Qur'an rupane Nabi Muhammad. Bisa di Ramadan ing dalem bulan Ramadan. Selawat serta salam semoga tercurahkan kepada orang yang diturunkan Allah Al-Quran kepadanya pada bulan Ramadan. Al-Quran diturunkan di bulan Ramadan ini secara utuh. Jadi mulai kalau diurut mulai Fatihah sampai An-Nas ini memang diturunkan di bulan Ramadan. Tapi diturunkannya ning gini sama idunya, ning gini langit. Baru kemudian ono kasus sahabat takok hukum niki pripun Kanjeng Nabi. Kemudian dicicil sidik lagi turun ayat-ayat liyane. Ayat pertama ya Iqra itu 5 ayat yang gini surat Al-Qalam. Itu ketepaan ya ulan Ramadan, ketepaan ulan Ramadan. Ketika Nabi tahanus di uzlah topo ning gini gua Hira mulai bulan Rejab ruwah serang bulan mondoke akhirnya kan dilu oleh wahyu Iqra. Kenapa kok Nabi ini uzlah? Karena memang ini kebiasaannya Mbah-mbah. Biasanya Mbah-mbah menghormati bulan mulia. Di Rejab karo ruwah ini memang bulan mulia. Ramadan enggak termasuk bulan mulia. Tidak termasuk bulan suci ning ngene kalangan Arab. Jadi Ramadan mulyane itu gara-gara keceblokan Quran. Begitu juga dengan ulan Mulud. Ulan Mulud itu aslinya ora ulan sing mulya. Ulan sing mulya cara karangan Arab cuma 4. Fiha minha arba'atun hurum. Dzulhijjah, Dzulqa'dah, Muharram sama Rajab. Jadi Ramadan sama Mulud iki ora. Jadi Ramadan mulya gara-gara Quran, Mulud mulya gara-gara dadi kelahirane Kanjeng Nabi. Jadi Ramadan sak piturute iki wadah tok.
sing dadekno mulya iki isine. Biwasitati Jibril kelawan lantarane malaikat Jibril al-amini kang terpercaya. Alladzi kang nazala kang nurunake alladzi hu ing Quran ala qalbihi ing atase atine man yakni Kanjeng Nabi. Makor imam baihi rupane yon tetepe sumbere Quran al aslihi kang asal atqa qalbin kang luweh takwa-takwane ati wa azka jinanin lan luweh suci-sucine ya ati betul. Jadi ini Mbah Mun menerangkan bahwa memang betul Quran ini diturunkan ning gene Kanjeng Nabi bukan kok turun secara lafaz, bukan turun secara lafaz. Jadi memang nyetrum Allah nurunno ayat ning gene malaikat Jibril nyetrumno ning gene Kanjeng Nabi. Jadi aslinya ayatnya itu hanya dalil saja yang ada dalam Al-Quran yang gini mushaf mulai Al-Fatihah sampai An-Nas ini hanya dalilnya saja. Madlulnya lebih tinggi. Dalil madlul itu maksudnya gini. Dalil itu cara mono koyok markah Semarang. Semarang kan sak kotak tok, sak tulisan tok Semarang, sak kotak Semarang. Semarang ini adalah petunjuk. Yang ditunjuk ini adalah kota Semarang sing beberapa kilometer ombone. Kota Semarang karo tulisan Semarang itu ketoke ombo ndi? Semarang. Ombo kotane. Al-Qur'an yang ada dalam mushaf itu hanya sekedar dalil. Hanya sekedar simbol gambaran. Aslinya madlulnya yang dipaham, yang dicerna oleh Kanjeng Nabi yang diturunkan malaikat Jibril itu lebih dari itu. Nah, itu cara mono ditampilkan saja. Ya kowe mau lho ben gampangno nek ana kota sing jenenge Semarang, akhire ana marka Semarang. Jadi Quran ini memang unik, artinya unik cilik. Ya karek wong kan, wong nek pengalaman ning kene Semarang ya, Semarang itu apa daerah ono iki karena penjelasannya tinggi. Nah, barang wong sing gak tau metu Semarang roe ya wis ibu kota Jawa Tengah. Ya padha kok kita Quran roe kita ya mulai Fatihah sampai An-Nas. Nek memang perjalanan ruhaniyahnya panjang, sering maca-maca akhirnya kan ya surah Quran itu berarti isinya iki dan lain sebagainya. Bukan hanya yang termaktub dalam Al-Quran. Jadi intinya Quran yang dimaksud di sini yang ala qalbika ini memang Qurannya seperti itu. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal mundirin. Tapi Gusti Allah nurunake Quran ning gene Kanjeng Nabi lewat malaikat Jibril iki diturunno ning gene atine Kanjeng Nabi. Nah, iki menjadi wadah tetepe sumbere Al-Quran tadi. Perlu diingat bahwa itu hanya dalil. Madlulnya ini kalamun nafsi yang tidak. Jadi yang gini tauhid ono perkara sing diarani qadim, ono perkara sing diarani hadis. Hadis ini perkara anyar. Perkara anyar artinya diperbarui, ono sing gawe. Lah nek qadim ora ono sing gawe. Nek kalamun nafsi ini wis mengikat dengan Allah, jadi tidak ada yang menciptakan. Karena kalamun nafsi diarani qadim. Fatadaru mongko dadi pertelo apa ma'anihi pira-pira maknane Quran alama ing atase perkara tak tadi kang natrabi ing ma apa atibau apa watak-watak harokatan ing dalem harokate pergerakannya bawa lan sakliyane harokat fil lisani ing dalem lisan wal arkani lan pira-pira rukun. Memang atine Kanjeng Nabi iki berarti ati sing paling kuat. Ati sing paling kuat. Mergo iso nampa Quran sakmono dahsyate. Makhluk liya ketampa Al-Qur'an tetep kelengar dia. Tapi Kanjeng Nabi memang pertama kali ketika Kanjeng Nabi dikei wahyu Iqra tetep ana hikmahnya, ana semabute barat. Ya mergo iku nampa sesuatu sing dahsyatnya luar biasa. Soalnya itu bagian dari Allah. Kalamun nafsi kan bagian dari Allah. Ini nek ora ada sing kuat, hati-hati sing kuat gak ngarah iso nampa. Pakana mengkono apa khuluquhu akhlake Kanjeng Nabi, Al-Qur'ana iku Al-Qur'an. Karena
Kenapa? Karena memang Al-Qur'an wis manggon ning ngene atine Kanjeng Nabi. Barang Al-Qur'an wis manggon ning ngene atine Kanjeng Nabi, semua anggota tubuhe iki ya menginterpretasikan ning ngene Quran. Jadi sumber uteke utawa prosesornya ini adalah Quran, maka data-data apa wae nah iki kabeh Quran. Karena apa sing dilakokno Kanjeng Nabi iki sesuai dengan Quran. Soalnya apa mau adine sumbere iki isine Quran. Wasimatuhu lan ana apa kewatekane Kanjeng Nabi al-ghufrana iku memaafkan. Kanjeng Nabi memang duwe predikat bahwa Raufur Rahim, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina Raufur Rahim. Jadi beliau sangat pemaaf. Wa ala alihi lan muga ing atase keluargane Kanjeng Nabi al mutahharina kang disucikno kabeh minal arjasi saking pira-pira najis akidah, artinya saking kekufuran. Jadi ahli Baitul Mustafa Tuhri, yakni beliau suci dari kekufuran. Wasyirki lan syirik wal khadlani lan diinakno. Artinya diinakno tidak diperhatikan oleh Allah. Khidlan ini maksudnya al-matruk min rahmatillah. Jadi orang termasuk khidlan. Al-itrati rupane biro-biro itrah. Minhum saking alihi. Warisu kang padha memarisi sapa itrah anjabihim. Ando saking bae itrah al-a'la kang luhur, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fi jam'il Qur'ani ing dalem nglumpukna Qur'an. Fi qulubihim ing dalem pira-pira atine itrah. Wal alsinati lan pira-pira lisan, wal arkani lan pira-pira anggota badan. Wal arkani lan pira-pira anggota badan. Ini sekali lagi Mbah Mun menegaskan bahwa Al-Qur'an itu bukan yang hanya mastur itu enggak. Itu hanya sekedar dalil. Al-Qur'an yang lebih tinggi itu maksudnya adalah madlulin, yang diinterpretasikan oleh Nabi ini semua gerik-geriknya. Quran yang asli itu adalah kalamun nafsi min Allah. Wa ashabihi lan keluarga-keluargane Kanjeng Nabi alladzina kang utawi alladzina iku kan nujumi koyok bintang wal kawakibi lan koyok ya padha wae bintang bisamai ing dalem langit. Yah tadi kang iso oleh pituduh bihim kelawan ashab sapa man wong ihtada kang gelem golek pituduh sapa man bihadihim kelawan pituduhe alladzi ashabi mazalat ing dalem selagine langgeng apa anwaru hidayatihim apa pira-pira cahaya hidayah ashab iku adhaat iku madangi apa anwar fil mahafili ing dalem pira-pira pesta-pesta upacara-upacara wal majami'i lan pira-pira acara-acara perkumpulan-perkumpulan lihadihil ummati maring ikilah umat min jilin saking generasi ila jilin maring generasi yang lain madaduri ing dalem dawane mangsa ing dalem dawane mangsa wal azmani lan zaman lan pira-pira zaman. Ini penting menyebutkan alihi, menyebutkan ashabihi, ini penting. Kenapa? Karena kita tidak akan pernah sampai terhadap pemahaman yang betul kecuali lantaran mereka ini sahabat sama keluarganya Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi punya keluarga, punya ashab ini sangat berjasa sekali. Sing iso nyeritakno haliyae Kanjeng Nabi, hukum-hukum yang dicetuskan Kanjeng Nabi ini kan hanya keluarga Kanjeng Nabi. Terus diceritakno ning gene sahabat nyeritakno ning gene wong liya-liya. Jadi nggak mungkin kita tanpa jasa-jasa dari ashab, tanpa jasa-jasa dari alihi nggak ngarah oleh pemahaman ini. Karena nih gini, agama itu ono sanad, ada isnad. Isnad minatin termasuk agama. Laulal isnad laqala man syaa bima syaa. Nek ora ono sanad wong sak genahe dhewe. Nek ono sanad kan ada pijakan, saya dari ini berguru dari itu akhirnya sangka sahabat sangka Kanjeng Nabi. Ini penting dituturkan karena berkat beliau-beliau inilah kita sampai kepada pemahaman yang seperti ini.
hatta tafadho sehingga dadi kejaga apa tanfidu ma'anil Qur'ani apa ngelulusno bira-bira maknane Al-Qur'an. Keluarga-keluargane Kanjeng Nabi kaya Abdullah bin Abbas. Beliau ini kan memang pakar tafsir. Kanjeng Nabi dhewe sing ndongakno Allahumma wa alimhu fit ta'wil. Jadi sumber-sumber yang ada di tafsir-tafsir sing ono ning kene kita sekarang ini, tafsir yang beberapa jilid cek iku karangane wong Indonesia, cek karangane wong apa wae, kabeh itu pasti pernah mencuplik dawuh Ibnu Abbas. Nah, Ibnu Abbas yang paling pakar ning kene ma'anil Quran. Ya bibarokati dungane Kanjeng Nabi. Wa alimhu fit ta'wil. Orang tanpa Ibnu Abbas kan tidak mungkin kita paham tentang Al-Quran. Karena dari beliau lah itu sumbernya. Wa mu'jizatu ma'anihi lan dadi kejaga apa mukjizat pira-pira maknane Al-Qur'an lada hadhil umati ing dalem sandinge ikilah umat fi kayyani ahwalihim ing dalem kahanan wujude pira-pira keadaane umat wa majari muamalatihim lan nggon mlakune pira-pira muamalahe pira-pira sesrawungane hadhil umat bihadi tiari ing dalem ikilah umat mesti omah mandunya iki wifkoma tumerus wifkoma kelawan nyocoki perkara dala kang nunjukno alaihi ing atase ma apa Al-Qur'an ala hasabi ma milang-milang ing atase perkara kana kang ono alaihi ku ing atase ma sapa aslafu hadil umati sapa kuno-kunone ikilah umat fil usuri ing dalem pira-pira mangsa adzahabiyati kang emas masa keemasan di mana masa keemasan tersebut ini Al-Quran bukan hanya dibaca, tapi Al-Quran memang betul-betul dihayati menjadi pegangan hidup. Alatika madaha kang muji ha ing alati sapa rasulu bi khairiyatiha kelawan apike hadhil usur bi khairiyatiha kelawan apike al usur wa aslahiyatiha lan layae hadhil usur fil usur adzabiyah maksudnya lahum maring hadhil ummah mimbainil usuri ing dalem antarane pira-pira mangsa wal azmani lan pira-pira zaman dawuh Kanjeng Nabi apa khairul quruni apa ashabi sapi-api kurun kan kurune sahabat kemudian sumal ladina yalunahum Amma ba'du anapun ing dalam sause bismillah hamdalah selawat salam mukadimahnya sudah selesai fa innahu monggo temen sedune kelakuan kama layafa kaya oleh ora samar ala kulli mukminin ing atase saben-saben wong mukmin apa anal Qur'an apa temen sedune Al-Qur'an wa ya Al-Qur'an iku aladi kitab jala kang menjadikan hu ing aladi sapa Allah taala dadekno imaman khalid dadi pemimpin yuktada kang dinut sapa bihi imam. Tidak samar lagi bagi semua orang mukmin bahwa Quran ini adalah sebuah kitab yang dijadikan pedoman oleh Allah. Fi jami'i af'alihi ing dalem sakabehane pira-pira penggawene aladi atau Quran wa aqwalihi lan utawa af'alihi mukmin fi jami'i af'alihi ing dalem sakabehane pira-pira penggawene mukmin wa aqwalihi lan ucapan-ucapane mukmin wa jami'i majari hayatihi lan sakabehane nggon lumaku kehidupane mukmin fardiyatan padha uga utawa fardiyatan kelawan individual wastimaiyatan lan secara berkelompok atau bermasyarakat. Jadi pedoman hidup bagi setiap orang mukmin baik dalam kehidupan yang menyangkut individu atau yang berhubungan dengan bermasyarakat. Bidzalika kelawan mengkono-mengkono iktidak bil Quran, bidzalika kelawan mengkono-mengkono iktidak bil Quran yatahaqqaqu dadi nyoto apa makna tibaihi apa makna anu te mukmin bi Rasulillah kelawan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa utawi ittiba iku alladzi iku perkara bi kang kelawan alladzi yatasawwaru dadi kebentuk apa makna qaulihi apa maknane dawuh Allah taala halimul Allah dawuh fi Qur'ani dalam Qur'ane Allah al-Karimi kang mulya rupane
Wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Wa ma utawi ajaran ata kang nekani kuming sira kabeh sapa rasulu utusan fakhudu mongko ngalapo sira kabeh ing mak. Wa ma lan ajaran nah kang nyegah sapa rasul kuming sira kabeh anu antu saking ma fantahu mongko lerena sapa sira kabeh. Jadi ittiba atau ikut sunnah Rasul, ikut Nabi Muhammad secara utuh ini tergambarkan dengan menjalankan apa isi Al-Qur'an ning gene kehidupan. Tanpa menjalankan isi Al-Qur'an dalam kehidupan, berarti kita tidak benar-benar ikut ning gene Kanjeng Nabi. Kenapa? Karena mau diterangkan bahwa khuluquhul Quran Kanjeng Nabi ini akhlaknya adalah Quran. Jadi nanti balikin ini Quran kabeh. Balikin ini Quran kabeh. Fakama anal Quran. Mongko kaya temen sedune Quran. Yutla iku dibaca apa Quran. Fil lisani ing dalem lisan. Wa yusma'u lan dirungokno apa Quran fil adhani ing dalem kuping-kuping. Kadzalika kaya mengkono yutla yastaqiru dadi tetep apa Quran fil qulubi ing dalem pira-pira ati wal adhani lan pira-pira ati wedha maksudnya. Wastofa lan milih sapa Allah Subhanahu min baini akhyari ibadihi saking antarane pira-pira pilihane pira-pira kaulane Allah. Asfiyai aulaihi lan biro-biro ya padha ae pilihane wali-waline Allah. Milih man ing wong jamaah kang ngumpulake Allah lahu maring man anwarahu ing biro-biro nure Allah adz-dzahiratu kang pertelo wal batinatu lan sing tersimpan sing ning jero min ulamaihim bayane man nyatane ulama-ulamae iki akhyar utawa ibad alladzina kang yuqalu kang diucapno lahum maring alladzina apa khawasul khawas apa pilih-pilihane wong sing terpilih best of the best. Jadi best of the best iki khawasul khawas ini merupakan orang sing dipilih oleh Allah gara-gara atine iki memang iso dadi tempat tinggale Al-Qur'an. Iso dadi tempat tinggale Al-Qur'an. Ya ora kok kabeh Quran koyo Kanjeng Nabi, sapi niru Kanjeng Nabi jelas gak bisa. Nah, Nabi iki nampa langsung, wah dahsyat sekali pokoknya. Wong jin apa jenenge jin krungu Quran ae iso langsung mati. Jadi jin krungu Quran iki iso langsung mati. Iblis barang ngrungu apa? Ngrungu sama ngrungu sangka Allah ning gene malaikat iku iso kelenger mati. Lah iki menungso nampa Quran kok kuat iki kuwi Kanjeng Nabi. Jadi ada itu cara mana ada sing memang betul-betul tahan banting. Kok isine itu betul-betul berat, betul-betul berharga. Jadi sing iso ngadai cuma hati-hati sing kaya atine Kanjeng Nabi. Jadi nek ana wong hafal Quran, saiki kan wis akeh. Iku sik biasa, sik urung diarani khawasul khawas. Karena apa sing iso ngadai Qur'ane kan cuma cangkeme karo akale. Kok wong sing pilihan tenan ku Quran nomo ning gene atine, ora kok ning gene cangkeme ora ning gene akale. Sing koyo Kanjeng Nabi. Akhire barang Quran ning gene atine, dadi semua anggota tubuh iki kan jendrale kan Al-Qur'an. Jendrale kan ati. Nek atine iki disemayami Quran, maka tangane yo nglakoni kaya Quran, sikile yo nglakoni kaya Quran, kabeh iki terserap kabeh. Jadi nek terima hafal tok ya. Ya akeh tunggale. Hafal tok saiki akeh tunggale. Jadi jangan terbuai terus kepae wong hafal Quran bondang ngono ku biasa wae. Wong hafal Quran gak paham birang-birang. Justru malah sahabat iku gak ono ceritane sahabat hafal mulai Fatihah sampai An-Nas. Sak kondang-kondange sahabat ku paling hafal Baqarah tok. Tapi hafale ngono ta. Hafale ora kok terima hafal cangkeme tok ngono gak. Tapi hafal sak laku-lakune. Tapi yang penak iki yo belajar Quran sithik nggal sithik di mana diserap sak apa jenenge sak artine. Barokah tenan sinau Quran sithik-sithik iku barokah. Iku soalé wis isyarat Gusti Allah. Isyarat Gusti Allah Kanjeng Nabi dikeki Quran kan gak langsung mulai
Fatihah sampai Anas kan gak sithik-sithik Iqra sih. Terus apa ya ayyuhal mudatsir, kadang sak ayat, kadang sak surat, kadang cuma pirang surat. Iki menunjukkan bahwa Quran iki ora kena langsung ditampa blek, blek gak kena. Itu proses ngapalo ya ono prosesi. Belajar ya ono prosesi. Memahami juga demikian. Ini menunjukkan seperti itu. Tujuannya apa? Linutsabita bihi fu'ada. Ben tambah mantep. Nek ngapalo sithik-sithik, nek sinau sithik-sithik dipahami secara detail betul, akhirnya iso sampai mantep tenanan. Karena ini juga masalah Quran ini juga unik juga. Kita di dunia ini, nih bacaan Quran ya, yang paling dipegang ini adalah riwayate Hafiz an Asim. Di Quran, wong ahli Quran itu ono 7 kan. Qurra sab'ah, wong hafal Quran 7 wajah sab'ah. Di antaranya adalah Imam Asim bin Abi Najud. Imam Asim bin Abi Najud iki duwe murid. Muridnya iki lain dari yang pada yang lain. Nah, merguru ning gene Asim bin Abi Najud kawit urung balik. Ket umur 8 tahun wis sinau ning gene Asim bin Abi Najud. Oleh sinau Quran iku gak muluk-muluk sedina 5 ayat. Di sedina diwajari 5 ayat. Nah, terus dikon ngapalo. Sedina meneh 5 ayat sampai khatam. Iki yo nyatane barokah. Nyatane sampai saiki mayoritas muslim di dunia mushaf sing digawe, wacanan Al-Qur'an sing digawe iku ala thariqati Hafiz bin Abi Najud. Ora kok thariqahe wong sing cerdas, ana wong cerdas iki jenenge Imam Qalun. Imam Qalun merguru ning gene Imam Nafi'. Imam Nafi' Madinah. Imam Qalun iki umahe Mesir. Ya umahe Mesir mondok ning gene Imam Nafi' cuma saulan tok. Saulan katam rong kataman tok. Iki saking cerdas sih. Dadi mondok ya wae Ramadan ngajine ngene kita ya malah dino barbar wis ditutup bar ngombe meneh. Dadi ngajine cuma saulan tok. Tapi wis katam rong kataman langsung apa? Jadi Imam Qalun tapi yo ngono, gak patek madhab ini atau jalan-jalan bacaan ini gak patek ditampa dengan luas. Sing ditampa dengan luas ternyata malah Hafiz bin sangka Asim tadi bin Abi Najud. Yo gara-garane iki. Dadi isyarah tenan, isyarah bahwa Quran iku gak kena langsung dipelajari sak glendengan. Dadi kok ana program mbok tahfidz saulan katam iki percuma. Kilat-kilatan wis percuma. Isyarah Quran iku nek ngene apa? Santai-santai. Ngaji makan apa? Nyantai-nyantai sing seneng ngono lho artine dipahami betul, seneng. Gak usah nek gudak apa, bakal mati. Sing digudak lho apa cara ngono. Wong sing digoleki iku ridone pangeran. Apa terus nek katam Quran sedina langsung oleh ridone pangeran kan ora. Wis ki santai lah wis. Apa-apa iki digawe santai. Berarti wis ana isyarah banyak sekali bahwa nek belajar apa wae tapi khususnya ning ngene Quran iki gak nek sistem kilat iki gak kena. Dunia ya sithik nggal sithik kaya Imam Hafiz tadi berbeda dengan Imam Qalun. Yes, iku sing khawasul khawas berarti artine sing ana Al-Qur'an. Alladzina kang utawi khawasul khawas fi jami'i ahwalihim ing dalem sakabehane tingkah-tingkahe alladzina wa af'alihim lan kelakuane alladzina wa manatikihim lan omongan-omongane alladzina ala hasabima iku nyocoki ajaran yubarhinu kang dadi bukti apa ma wa yufidu lan maidai alaihi ing atase ma apa Al-Qur'anu apa Al-Qur'an. Jadi gerakannya, pekerjaan yang ia lakukan, omong-omongan ini nyocoki dalil-dalil yang ada dalam Al-Quran. Pau mongko utawi khawasul khawas iku alladzina wong akeh yahiku kang berhak wajibuan lan wajib ala hadhil ummati ing atase ikilah ummah apa al-qudwatu apa ikut wa ta'asilan bangun turut maksudnya ya mengikuti timbak lampai wa ta'asilan ikut bihim kelawan aladina. Jadi orang-orang tersebut inilah yang pantas kita ikuti. Ini khawasul khawas sing sithik mestine khawasul khawas. Wal aktaru utawi sing akeh minhum saking aladina awil aglabu utawa mayoritasé
minhum saking aladina iku itratuhu iku keturunane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama asyara kaya oleh isyara ilaihi maring al-aktsar minhum awil aghlab apa hadisuhu hadise Kanjeng Nabi rupane ya ayuhan nas hai manusia ini sesungguhnya saya kotarabdu meninggalkan sapa ingsun ngekeki warisan sapa ingsun ikum ing dalem sira kabeh ma rupane warisan in akhadtum kang lamun cecekelan sapa sira kabeh bihi kelawan lan tadilu ora bakal kesasar sira kabeh rupane kitab wahi kitab Allah wa itrati lan keturunanku rupane ahli baiti keluarga daleme Kanjeng Nabi dawuh bangun zaman saiki wis ketok apa sing memang paling pinter sing pengaruhe gede sing paling musuh tenan iki saiki zaman saiki memang keturunane Kanjeng Nabi kabeh ngono ku. Zaman turun sadurunge turun 10 iku sing terkenal ora kok keturunane Kanjeng Nabi. Sing terkenal ku ya wong desa-desa. Kaya Imam Sibawai sing aran nahwu iku cara ngono wong Persi. Ya wong Persi ora kok wong Mekah ora wong Madinah. Sing ning ngono Mekah Madinah iki kota sucine Kanjeng Nabi kan. Tapi malah wong adoh cara ngono. Sing ahli fikih juga seperti itu Abu Hanifah iki wong Yaman. Yaman Islame laki-lakian zaman semono. Nah, tapi saiki wis ketok mulai kurun 10. Mulai kurun 10 berarti 900 tahun 900 Hijriah lebih ya saiki 1440 berarti 500 tahun yang lalu ini sudah mulai bermunculan ahlu bait Kanjeng Nabi. Iki zaman akhir berarti. Iki zaman bakal entek-entekane zaman. Soale wis dicekel meneh karo wong sing mestine apa nyekel agama. Nek zaman semono kan dicekel karo wong desa-desa. Abu Hurairah ya wong desa kabeh. Imam Bukhari ya wong desa. Imam Bukhari ku mbae jenenge Bardisbah. Bardisbah cara wong Jawa jenenge Paimin ngono ae. Dadi wong desa. Iku ngono duwe kitab Bukhari, kitab iku sak ngisore Quran pas. Bayangkan wong desa, putune wong desa, duwe karangan kitab hadis sing derajate sak ngisore Quran pas, adike Quran pas. Iku wong desa. Iku zaman semono, barang saiki zaman akhir sing ketok ya kaya Habib sing alim-alim, ya Said Muhammad, Habib ning luar-luar, Habib Umar sak piturute. Iki standar akhir zaman. Bahkan cara wong cocologi ana sing mengatakan bahwa Quran ini kan ana kiamat itu ditembungna dengan lafaz baghtah. Baghtah itu cara dihitung. Cara abjadun awazun jumlahe 1500. Jadi kemungkinan tahun 1500 Hijriah dunya kiamat iku cara wong cocokologi lah apa. Iku ya boyo ora sing penting sing jelas iki wis ketok. Tanda-tandane apa? Tanda-tandane kiamat wis ketok. Ya karek ngakeh-ngakehno ilmu, ora kok ngakeh-ngakehno amal. Amal wis akeh iki. Sing amal sedekah berang-berang kan wis akeh. Supir truk londe barang sedekah wis biasa. Bagi-bagi takjil kok apa wong cuk kabeh ora. Sing bagi-bagi takjil dalan-dalan ya. Ora gerang-gerang. Iku nek amal itu gerang-gerang wisan. Saiki butuh sing dibutuhno ilmu. Nah amal sing berkualitas ku amal sing ono ilmune. Sing paling dibutuhno ya sing ngaji saiki. Masalah amal wis ditampa karo pangeran. Mungkin akeh tunggale soalé. Wong lonte wae nglakoni kok mosok kita sing nglakoni ra ditampa tetep ditampa. Sing kudune bedakno kita dengan orang-orang yang lain iki ya iku kualitas dalam segi apa ilmu karena ilmu iki iso nimbulno khosyah tadi. Iso nimbulno wedi ning Gusti Allah. Penting, paling penting ilmu sekarang. Enaun temen sedune ahlu bait jama'u iku padha ngumpulna sapa ahlu bait Al-Qur'ana ing Al-Qur'an fisami ing dalam panungon walisani lan lisan. Adalika kaya mengkono-mengkono jama'u padha ngumpulake sapa alladzina fil qalbi ing dalam ati wa dhihni lan ati wal arkani lan pira-pira anggota badan. Wal arkani lan pira-pira anggota badan. Jadi mereka ini sama sing iso nulungi apa wis pokoke Quran.
Inna min sunatillahi iku termasuk sunai Gusti Allah, kebiasaane Gusti Allah. Fima ing dalem ketetepan. Alaihi kang etan ing atase majari hadhil umati utawi gun lumakune ikilah umat. Min ladun awailihim mulai kuno-kunone umat. Wasawabihim lan anyar-anyare umat. Hatta ila awakhirihim sehingga sampai entek-entekane umat. Alama ing atase ketetepan kana kang ana alaihi kuwi ing atase mau tawarifu usurihim sejarah peradabane umat wa durufihim lan kebudayaan-kebudayaane umat mata duri ing dalem dawane pira-pira mangsa wal awami lan pira-pira taun anallaha iku temen sunne Allah Subhanahu wa taala yujaddidu iku gawe anyar Allah lahum maring hadhil umat fi kayyani tatbiki ta'alimi hadatini ing dalem kahanane nerapake pengajaran ikilah agama. Jadi sudah menjadi adat kebiasaane Allah dalam pembukuan tarikh yang ada mulai kaum terdahulu sampai sekarang iki mesti nunjuk beberapa kaum yang ditugasi untuk memperbarui penjelasan penerapan agama. Ora kok agamane sing dianyari. Ora kok agamane sing dianyari, tapi sing dianyari ini adalah praktek ning ngene agama tersebut. Jadi Islam wis mentok, wis al-yauma akmaltu lakum dinakum, wis sempurna, agama wis sempurna, rukun Islam wis jelas, rukun iman wis jelas, sak piturute Quran wis jelas kabeh. Tetapi dalam penerapannya ini butuh orang-orang yang memperbarui. Kenapa? Karena tiap zaman tetap dewe. Zaman saiki wis zaman semono dewe. Zamane Kanjeng Nabi ora ana semangka. Maka ana tabiin sing ngongkok semangka haram. Soalnya apa Kanjeng Nabi ora tau dar. Dadi ana sampai sing ngaramno apa? Semangka, padahal semangka segere ra karuan tapi diharamno kira-kira ya iku saking kusuke. Kanjeng Nabi ora tau mangan semangka berarti apa? Haram. Tapi seiring berjalannya waktu, jadi Ki Mbah Mun mencoba untuk memberi pemahaman baru tentang hal-hal baru yang ada ning kene saiki. Contohnya nanti ning kene bang iku hukume piye? Terus ning kene apa? Ning kene duit barang ini kan menyesatkan duit itu. Duit kertas ngono ae kok ajine sambo. Sak kertas ngono iso tuku apa-apa ta. Kan yo lucu, mestine lucu. Nek zaman kuno zamane Kanjeng Nabi dan zaman bangsa-bangsa terdahulu, iki duit itu memang duwe nilai. Emas kan larang. Lah barang saiki duit kertas ngono wae. Kertas duit tisu ae padha wae. Sing sitok digawe cewek, sing sitok iso tuku wong sing nyewoki malah ada. Kan yo aneh. Nanti dibahas di sini nih ini tentang apa-apa sing anyar-anyar iki lho janjane nanti solusinya bagaimana. Yes, perlu orang yang memperbarui penerapan ajaran agama. Ya kok sahabat-sahabat bereang. Saurunge zaman Kanjeng Nabi urung tahu nyetak mata uang. Tapi terus zamane Sayyidina Umar mulai digagas pencetakan mata uang. Tapi urung terlaksanane iki ning ngene Khalifah Umayyah, Bani Umayyah dicekel karo Marwan bin Hakam. Ulake mulai nyetak duit dhewe. Jadi Islam Jaya lagi beberapa ratus tahun, berapa puluh tahun lagi iso nyetak mata uang. Jadi kok mulai kenegaraan tertoto. Zaman Kanjeng Nabi wis ngaji tok, ora ana kertas Quran wae ditulis ning ngene apa kulit-kulit kebo, ora ana sing tumpukno Quran gak ono. Jadi Quran dijimat dhewe-dhewe. Sampai zaman Utsman lagi dikumpulno. Jadi iki betul kaya butuh kaya wong Sayyidina Utsman betul. Dan ya cara gak ono Sayyidina Utsman menggagas pengumpulan Al-Qur'an. Kita saiki ora iso maca Qur'an. Wong zaman semono mungkin sudah tergerus wong ditulis ning ngene watu, ditulis ning ngene tulang, ditulis ning ngene pelepah kurma. Jadi iki memang mereka ini sangat berjasa. Iki disebutno kabeh. Orang-orang itu siapa saja dari kurun ke kurun. Ala hasabima miturut ketetapan wa kang utawi ma iku munasibun nyocoki li usulihim maring zamane hadhil umat jilan generasi pada jilin ing dalam generasi yang lain
khususe idza qala ing dalem nalikane sithik apa al ilmu was sunnatu lan hadis ya kaya saiki wa kasura lan akeh apa ajahlu apa bento wal bid'atu lan bid'ah ya zaman iki zaman anak putune kita paling tambah nemen padhalika utahe mengkono tajdid ngono wae padhalika utahe mengkono tajdid iku firu usi mi'ati sanawati ing dalem kepala-kepala 100 tahun. Jadi tiap 100 tahun ono wong sing ngundang memperbarui penerapan agama. 100 tahun yang akan datang ono neh ulama-ulama sing sangat berbobot sing iso menerapkan agama dengan cara yang lain lagi. Kula ngendika sapa Nabi Muhammad, innallaha temen sedunya Allah ya pasu iku ngutus Allah lihadil umati maring iki umat ala roksi kulli mi'ati sanatin setiap 100 tahun man ing wong yujadidu kang anyar-anyar iman laha maring hadhil ummah dinaha ing agamane hadhil ummah. Jadi maksudnya ora kok agamane dianyari gak, tapi penerapan agamane. Padahal kok nggih para nabi mulai Nabi Adam sampai Nabi Muhammad, nabi ini kan ganti-ganti akeh. Tapi ajarannya intinya kan siji, nyuwejekno Gusti Allah. Jadi ajaran nyuwejekno Gusti Allah ini ajaran yang paling luhur. Artinya gak ono liyane perkara kecuali Allah. Kok terus diinterpretasikan ora ono agama yang betul kecuali agamane Gusti Allah. Ora ana ajaran yang betul kecuali ajarane Gusti Allah sak piturutin. Intinya mulai Nabi Adam sampai Nabi Muhammad iki agama siji, yakni agama tauhid, tapi penerapan ajarannya kan dewe-dewe. Nah, gara-gara kaum Nabi Nuh wis slamet kabeh genah. Mariku bareng Nabi Nuh kapundhut zaman ana ning Quran niku ana kaum nyembah berhala. Dadi zaman berhala ana iki mulai Nabi Nuh. Mulai saurunge Nabi Nuh ya. Mulai saurunge Nabi Nuh iki lagi ana berhala-berhala. Nah, akhirnya Nabi Nuh ditekakno kanggo menumpas itu semua sampai sapi turut sampai Nabi Muhammad. Terus sampai saiki. Jadi zaman berubah itu perlu ada satu orang yang menyegarkan agama, menyegarkan pemahaman agama. Ayu bayinu tegese jelasno sapa Allah sapa wong ngono ae sapa man minal bainas asunata ing sunnah tindak lampah sing betul minal bid'ati dari bid'ah wayak turu lan dadi akeh apa al ilmu wayan suru lan dadi ditulung apa ahli ilmu wayak maulan iso bedol sapa wong wayan suru lan iso nulungi sapa wong ngono ae alau ing ahli ilmu wayak maulan iso bedol wong ahlal bid'ati ing ahli bid'ah bayudilu lan iso nginakna wong hum ing ahlul bid'ah. Fa masalan mongko umpamane seperti contoh fil asril awal di generasi awal rupane asri ashabihi era sahabat haula ilam yaktubu mereka tidak mencatat walam yusajjilu lan orang ngerekam. Tasjil iki biasanya diarani rekam. Fi sohaibihim ing dalam kertas-kertase ashab wa qaratihim lan kertas-kertas ashab illa Qur'ana kejaba Al-Qur'an. Jadi yang ditulis sahabat itu hanya Al-Qur'an. Hadis Kanjeng Nabi ora ditulis. Rupanya kita bawa alladzi fihi tibyanu kulli syai'in. Penjelasan dari segala sesuatu. Fakafa mongko cukup bi kelawan Qur'an tok fi ayamihim ing dalem mongsone sahabat. Fal Qur'anu mongko utawi Al-Qur'an innama nuzila angin semestinya diturunkan Al-Quran fi sodril Mustafa yang dalam dor-dori Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi cara sahabat cukup nulis Al-Quran tok. Nah, serasa hati nyatet hadisnya Kanjeng Nabi karena dengan melihat kondisi keadaan Kanjeng Nabi itu masih iso niru. Berbeda dengan generasi yang orang tahu menangi Kanjeng Nabi, dia perlu bukti bahwa Nabi pernah bagaimana bisa lewat catatan, bisa lewat rekaman atau dan lain sebagainya. Karena zaman sahabat ini pinter-pinter kabeh. Yo yakine tinggi, pinternya gak gara-gara intelektualitasnya tinggi gak, tapi spiritual be emosional yang paling kondang. Sahabat yang paling kondang ya Abu Bakar itu. Abu Bakar pokoknya gak butuh dalil, kanggo seneng ini gak butuh
dalil Kanjeng Nabi jare bar Isra Mi'raj meskipun kaya menggayang karena Nabi Abu Bakar langsung apa? Langsung iman. Ya ora kena ditiru karena apa? Wis iku ilmu saka Gusti Allah langsung. Khosyah iku iso dilatih, tapi nek yakin sing betul-betul yakin iki langsung ceblokan tenan. Iki ngalim iku memang betul ana belajare. Tapi ngalim sing sampai khosyah sing sampai yakin iku ketoke langsung cemeblok ning kene Gusti Allah. Iki padha kaya wong jadab niku. Jadab ora kena ditiru. Tapi nek kadung jadab genah kabeh wis dipilih Gusti Allah. Kita belajar kan berarti pingin pinter. Nah nek kepinteran pingin nemplek ning kene kita kan gampang. Jadi beda antarane wong sing ketemplekan pinter karo wong sing pingin pinter gara-gara belajar. Karena wong sing model-model yakin koyo Abu Bakar iku wis memang dipilih Gusti Allah kanggo ngalami iku. Nah kita iki wis koretane misalnya remahan rempeyek terus ngono. Dadi wis ngene iki sejamane wis koyo ngene sisan. Syukur-syukur sik gelem ngaji. Nah, kul mangkana aduan. Kul ngucap sira Muhammad manutai sapane wong kana iku ana man aduan iku musai li Jibril maring malaikat Jibril. Yahudi senengane gak seneng ning ngene malaikat Jibril. Fa inau monggo temen stune man iku fa inau monggo temen stune Allah nazala iku nurunake Allah ing Quran ala qalbika ing atase ati sira bi idznillah musaddiqon beneri lima baina yadaihi wa hudan pituduh wa busra bebungah il mukminina kanggone pira-pira wong kang beriman. Dadi nek hudan kanggo mutakin, busra kanggo mukminin. Bebungah iki maksudnya apa? Bingkisan hadiah bebungah. Il mukminina kanggo wong sing beriman-iman. Karena wong iman iki nek ditutur Al-Qur'an di hadapannya imane tambah. Hakada iku koyo mengkono-mengkono keterangan yakunu al-halu fi hadzal asri al-awwal. Zaman generasi sahabat seperti itu sempurna. Fa inna sahabah sami'u bodong rungu sahabat kita bahwa min fi Rasulillah dari mulute Nabi Muhammad, dari lisannya Nabi Muhammad. Wa takholalan masuk apa kitab buah fi qulubihim langsung resep ning ngene ati-atine para sahabat. Watarsahu lan dadi tumancep apa kitab fiha ing dalem kulubihim bisa babin nur. Iki sing tak sebutno mau berarti memang ditembleki nur. Kita golek nur gak oleh-oleh nek kono ditembleki nur wis penak takdire bisa babin nuri kelawan sebab nur aladzika ya talak lau kang dadi padang-padang apa aladi min wajil Mustafa saking wajahe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fatana waru mongko dadi padang sapa sahabat binurihi kelawan cahayane Nabi fi qulubihim ing dalem ati-atine sahabat wa jawarihim lan anggota badane sahabat. Jadi mereka bisa babi ndelok Kanjeng Nabi ketemplekan nure Kanjeng Nabi. Swarga mek Kanjeng Nabi padang Kanjeng Nabi. Swarga karo Kanjeng Nabi ku padang Kanjeng Nabi. Napa demikian? Karena Kanjeng Nabi ini memang langsung min nurillah. Langsung nure Gusti Allah. Dan swarga iki oleh padang gara-gara ning ndure swarga ana arse Gusti Allah. Ibaratnya ngene ibaratnya. Cahayane Gusti Allah iku ning ngene arse Gusti Allah. Ini lantai 5. Arse Gusti Allah ku pol dhuwur, lantai 5. Surga iku ning isore. Anane surga padang gara-gara kesentrongan cahaya ning lantai 5. Berarti cahayane surga iku cahaya sing second. Soalnya apa oleh pantulan saka aras. Lah nek Kanjeng Nabi luar biasa. Kanjeng Nabi iki kan digawe saka nure langsung saka nure. Dadi gak kawe itu waduh, gak second. Itu swarga. Swarga mau kan kesentrongan sangka aras. Karena nek kadang Kanjeng Nabi nyifati surga, ma hiya al-jannah ya Rasulullah. Jawabane Kanjeng Nabi nurun ya talala. Jadi surga itu koyo padang ngono wae. Padang-padang ngono wae gak kan sifatnya biasa ngono wae. Luwih hebat Kanjeng Nabi. Karena iki iso rusuh, iso betul-betul yakin. Akhirnya jadi sahabat-sahabat sing hebat-hebat. Es la yumkinu antatuma Allah.
lurus.